saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sakalimat amun ora dikirimi banjur balik merbes milik balik tangisan sholli wa salim da iman ahmada sholli wa salim da iman ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kepaco temanan ge anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa balik ning alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sakalimat amun ora dikirimi banjur balik merbes milik balik tangisan sholli wa salim da iman ahmada sholli wa salim da iman ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kepaco temanan ge anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa balik ning alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana salim da